Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya mengcah kerja nduk, kuatno atimu, jembarno kaya dene jembare segara. Biar aku cah kerja tenan Mbak. Yen pancen tresnoku iki mo anggap ra ono gunane, aku ra kuciwa lan aku ra lara. Adek lungaku ra kekecil lagi tak jaluk kowe aja kaloro-loro. Dek tresnoku mau siji kowe, langit bumi kang dadi seksine. Yen ning ati ra ono gemblekan liya, aku rasa mutusi aku ra ning ngendi-endi, aku lunga amung golek rezeki. Pangapurane awakku ra tau nyandung sliramu, mergo tuntutan kerjaku nganti ora duwe wektu kanggo ngancani uga ngeterke nyanyi. Kudu ngerti lunga cangkemane Ngeten abot kanggomu nanging kuatno atimu. Ado sarang ora bakal kelembang nyandung lanangan liyan. Ketidro aku lagi pengen mikir kerja, tak jaluk kowe aja keloro-loro. Dek tresnoku mung siji kowe, langit bumi kang dadi seksine. Yen ning ati ra ono wanita liya, aja keloro-loro lunga kurang sepikro. Apa meneng ganti mikir aku wis ora tresno. Ya mung kowe sing tansah ana ning jero dodo, ra ana liya mergo aku tansah setia. Wani sumpah mati ning ati ra ana liyane, janjiku tak butuhne ora mung ana lambe, tunggun baliku tekane salawase. Aku ra kecitra, aku lagi pengen mikir kerja, tak jaluk kowe aja keloro-loro. Tresnoku mung siji kowe, langit bumi kang dadi seksine. Yen ning ati ra ana wanita liya.
sinyal angel marai dadi penghalang. Ning yo kudu sabar ora usah nggono suwan. Mergo tansah kuwi mestine oke pancoban. Maaf yen pancen kuwi wis karepmu, aku yo mung tansah bisa nunggu. Takutno atiku tanpa sliramu. Maaf najan kuwi lunga kerja, sing sajane kuwi tetep setia. Ojo nanti kekedah wanita liya. Terima kasih.